piye mas hei jawab Gusti kathok warok kok semblor warok capok wah woi sing kecek bro wah kecek lele man warok malah uyah ra kono woi kathok sing dilaleni aja manuk aku ki dumone iki warok kok kathok breji iki warok kok kucing oh iya sing gambare iki sapa minta ora tak jawab ha woi tangi le wah kathok iki lah lho woi ora tak bloroke pentingnya ucul wah minta kurang ajar iki mit warok kok gambari kaya gambar kucing gitu jare kathoke blorot ki